Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, saudaraku semuanya yang telah menonton video ini, yang udah subscribe maupun yang belum subscribe. Saya doakan semua panjang umur dan sehat selalu. Untuk kali ini kita akan menemui musuh bebuyutan saya ya. Ayo kita lihat dulu orangnya. Seperti apakah dia? Assalamualaikum Pak Haji. Assalamualaikum. Kenapa Mbah? Assalamualaikum. Kenapa Mbah? Sek. Anu. Dolanan koncone iki. Kotak bel meneh. Dilut. Ya. Bisnis. Cewek kaya ngono kuwi. Bisnis apa? Bisnis asu. Astagfirullahaladzim. Kok kaya ngono to, Hir. Kebiyen kok ya ora rubah, ora tobat iki kebiyen. Percaya. Kok iso? Kok iso? Mobilnya kemelinti. Oh ya ora lho ditlakson kok niku melinti. Tak tlakson, tak assalamualaikum. Kok isane-isane ngonek kene kemelinti, Mas? Jajal. Sing kemelinti ki jajal Herman apa aku ngono lho. Hasilnya. Medeni to, Her. Nek go angin ngono. Suarane lho. Suarane. Kowe takok Imam. Aku nih kayak metu ngendi kres metu kene. Parani Herman kae. Jajal takoni tobat apa urung. Wah menungso ana tobat ora ana tobate kae nek urung lunga nang Sukabumi ya. Apa iki tak omongi kok. Sawang anu Mas, sawang gede. Krasa. Biasa to. Ya biasa terasa kok. Murah ta?